Iya. Iya, awas untuk warga LSU untuk mengamankan di area untuk panitia atau dari LSU yang lain untuk mengamankan demi keamanan dan kenyamanan para penonton. Dan kami ucapkan terima kasih untuk youtuber kita yang hadir dari Kota Salatiga, Kabupaten Semarang, juga dari Kabupaten Temanggung. Kita ucapkan terima kasih para penyuting, ya. Juga tidak ada. Awas yo. Iya kilo. Oh Halo ngarep dhewe bintang iklane Waroke Sejo Utomo. Halo kae.
ngarep dhewe kae lho. Ngyalino karo Pakne Nabisa. Nine. Aja lali di subscribe. Juga ada Pakne Anggun sing di. Edian wis lebon demit kabeh. Ono Kang Kabul iki ontran-ontran apa to ri? Nyawa podu. Yo sing gak keco. Nyolong telong endi kuwi? Ada 2025 pemirsa, selamat sore, selamat menyaksikan. Ya, terima kasih. Oh, anak kebo. Iyalah. Oh ya. Oh. Kawin esok nawir. Ayo. Oh iya. Awas. Macan. Ono uswatun ono kuwi macane. Wih, macan lanang apa wedok Chan? Iya. Wir ambiar. Awas, yo. Ono bocah, yo ora nyatek. Sing alus. Tarik. Putra-putra
didu. Ayo. Awas yo. Macan-macan yo. Awas. Macane bar mangan soto. Bos. Si, awas, awas, awas. Tarik. Oh, ah, eh. Eh, ah, eh, ah, eh, ah, eh, ah, eh, Ya, ya, ya. Warunge gemoe. Gemo kabeh. Ya. Kakean mangan suket. Iya. Kalem. Dasi aja ngasih pecah duwe das ora duwe polo mumet lo ajar sik ditoto iya ora popo ayo ndasmu mumet ndasmu piye kata-kata Kang, kata-kata ndasku mumet ndasmu piye ayo mumet bae ayo bol ndasmu kayak mumet ta bol alah sogok Kang Iwan ngarep apa mburi Mas aben remuk aku ono sing gondrong barang yu oh iya sik awas sing ora tahan mundur ora tahan mundur tarike bersama Irfana. Terima kasih bosku.
Njrimpet sampluk ngono wae. Suwen. Ono njaluk susu barang ono. Ya. Ayo. Tarik cok. Kalem. Kuwi anake wong kuwi. Iya. Iya untuk anak LSU untuk menjaga keamanan ya. Iki cah cilik ora tahan iki. Ayo Hun medun. Nihan medun. Ayo. Panggungnya brol dan. Ya. Ayo persiapan kuy. Awas. Awas, ayo. Untuk keamanan. Ayo anak-anak LSU ya. Yo. Ayo. Hati-hati ger, macan ya. Macane wis apel do mumet. Yo.
Mas ora kuat yuk. Ah. Iya. Wes. Awas yuk. Sip. Ya, muter. Yo, monggo, si aman. Awas yo. Selamat kabar, apa kabar? Oh, Rial ketebak hebat. Wanake lara terus lompat kelelok. Carane panjang marake digendor. Macan-macan Iya udah ambrol mas. Yang tidak pengertiannya yang tidak berkepentingan di atas panggung. Udah ambrol yuk. Harap turun deh. Awas sok. Dikasih yang kalem-kalem dulu. Oke bos, oke. Ya, iki dok kesek ya dok kesek ya. Semangat 45 demi meramaikan dalam rangka mertidusunya Gituan pasukan Abdul ya yo. Thank you.
sumunar Yo sare konyang sepake Kalem. ora kabeh dewa bisa nyaksake Ora ana kowe. kidul tata Ora Jawa dumununge ana sakara kang nyata gedhe ombake agulung agumulung ora kendhat saben wayah ana jalma kang nyata wani sembrono Sik sare. kencana dadi titiyane asurya dewa ra ana tandinge awas katon sumunar uga nyamsamake ora kabeh dewa bisa nyaksekake rasa kidul kanjeng ratu ing Rara Kidul Kanjeng Manang ing kraton Rara Kidul caritane wayang Ramayana ing nagara Kalengkodiraja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman sikate putih sawana taman Sita dicamule Bodangan Indra Jelarapati ning Anoman ora wedi gati nangis gerang-gerang iya wae ya iya iya wae ya iya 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 Aduh, iya wae ya iya wis kadung bumet. Aku wae ya. Ayo tampil murah meriah penyanyi nih LSU ki yo joget request warok kabul sing kalem Gobrak